kowe mau entek piro? 250. Yo, 500 tambah nono. Aku njaluk ngapura. Nah, ngono namanya njaluk ngapura wae. Oh, meripicak wae isa. Bagong aku njaluk ngapura. Piye? Ngapura? Kowe ngerti ra? Aku tak sembur mau ku jane aku ki mlonyoh-mlonyoh. Langsung bablas nang THT aku. Ula, ngono po. Padake. Kudu mondok ning aku njaluk obat jalan. Obat jalane sampe regane 650. Saya ngawur lek regane kok. Wis ben iki wae ora gerang ngekeki kakang-kakangne plathok sirah ya. Menengo tak golekke kowe santai. Kene. Iya, tak dikeli. Ha ngono, Satrio Sabta Bumi kok cepete. Piro? 650. Pengge loro. Dadi 350. Waduh. Wah, cara hitungan. Kae engko tuna kae reng kandhane. Eh, Bratra. Kan lho HP-mu, HP-mu. Ha. Ditung. Dikalkulasi, kalkulator. Misalkan, oh, nganu, telulas. Telulas. Oh. Yo, iki satu sendisi. Aduh.